Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih berjumpa denganku di channel YouTube Gapas Kepemana pemirsa. Grimis, coba grimis, guduk dador. Mumpung timbang aku gelintang-gelinting, nggak bisa tidur, mending aku bersih-bersih kulkas pemirsa. Biasanya gini anakku njupuk botol niku yo salah lemah, salah apa dadi rusak. Iki ambek yo Meng. Yo ambek anu pemirsa aku. Apa Meng? Ambune tipak pindang tapi pindangnya wis entek. Besok gak nang pasar. Bermangi. Aku arep iki lho pemirsa. Noto lombok tak totoni. Tak pindah. Ada nek gak dijagi engko terus bosok iki lho pemirsa. Wah, iki apik sih. Aku kenapa nek ngoten ketok dhewean iki kan anakku nek turu agek aku iso ngonten pemirsa. Kadang kok yo jenenge jaga. Meng, ayo Meng. Kamu kelindes lho Meng. Oh, anakku turu pemirsa, sak berantakan. Ini anakku melek kadang aku gak iso ngonten. Tak tunda nek masak niku yo ngenteni bocah mute meneng. Nek gak meneng kok mesti purek buke. Ta iso. Siapa oleh Meng. Siap pemirsa. Iki hawane adem ora nggo jaket iki adem hawane pemirsa. Lapku mau ngambil ndi? Pemirsa iki ya iki nduri freezer yang niki sini teh. Aku pemirsa nek anak-anak ini iso memang saran dari dokter gak boleh kebanyakan teh. Ya mungkin sak seruput juga apa-apa lah. Ntar juga. Ya aku dewe pemirsa. Minggu ini ya lombok jempleng nek rawat aku gak paham ya. Lombok jempleng iki ya, jemplengnya mantep-mantep. Tapi gak pedes kok pemirsa. Keras. 1/4 kilogram di pasar Kapuan lho, nek pasar aku gak paham, paling kacake yo sithik lah. Paling ya cuma dikit kurang luwe lah kacake lah. 1/4 kilo di sini lombok jempleng 4.000. Lombok jempleng polos santok lho ya. 4.000. Ya antara 4.000 5.000 kuwi lah tergantung jenisnya. Tak pilih sing bosok-bosok biasa. Sing bosok paling piro? Sing anu. Aku ki kadang tuh ya tak pilih, cuma nek tak pilih kan kesakno bakule kesuwen kok ngenteni bakule aneh. Kan tak ada nih kondisi bosok. Ini aku kadang nek masih pas gak tak konten pun juga 3 hari sekali tak jadi. Aku gak biasa pemirsa, aku usaha aku kadang kalau apa nek ngarani spontan pengen nopo ngambil, pengen nopo sego. Jadi gak iso dalam arti itu usaha gak perasaan pemirsa. Ini kurang gak ya sakmene iki. Lombok itu tak agak nyandak gak ya pemirsa. Kurang nyandak sih. Ini saran dari Mas Anton nek aku tuku kerupuk. Konyalah kulkas ben gak gampang lontong. Iki jajane jujum niki jajane pemirsa. Tak salah ini ben awet kriuke gak gampang lempem. Jane dicuci ora apa-apa cuma lagi terus dilapisi. Nek dicuci ora apa-apa, dilapi ora apa-apa. 3 hari yang lalu tuh tak cuci. 3 hari yang lalu. Seminggu yang lalu. Kayak nih. Mbak Ika aku jemput bodoh nih Mbak Ika. Kalau soalnya kita seminggu yang lalu Mbak Ika. Aku gak pernah Mbak. Kadang kalau pengen tak umpak, kadang tak lapis tak.
Iki kae bar pindahan langsung tok arisan aku tak tukono iki karo nglunasi apa kae aku kredit opo kae pemirsa jepon kae wis 2 juta kok iki yang sisane ya ngirang-ngiringu nglunasi mendring opo kae lah ini jajan cucu kita bisa hawannya adem mas aku tak potong jajan cucu jajannya usia ini anakku bisa di susu wes terus kena potong belum diisi tempe kalau tuku sing gede iki 35.000 pemirsa 35.000 ini dua sak Inggris enggak nongkrong pak kecap nek itu selalu ready ya ini murahku komplit tempe yo tempe ayam goreng terus ikan goreng aku alur tak tahu ini tak siapin sedikit meraciknya pengen tuku yo tuku nah aku pemirsa semongko pengen gak yo gak wis tak tuku rapi terus iki tak pindah iki nanti sampon-pon kalau mbak tak pindah nih boleh dibuat pemirsa yes kayak dibuat apa aja yang ada macem temu kunci sebenarnya wis laos jahe nek pengen gak jahe kencur jahe kunir ini bisa kabarnya tahu bulat tahu aja nek bilang temen ya tapi kalau lewat gini pemirsa lewat gini halo kan gue tak pindah 500 halo saya usah buat ayo pemirsa bener pemirsa kita ambil lombok nek lombok abang aku tuku seminggu yang lalu pun dia akan selalu pas gak tak konten pemirsa lali aku ini seperempat nek abang tok kui harganya 6.000 seperempat kilo yang tak 7.000 6.000 lah sama tapi di tempatnya pemirsa berapa lombok merah nek di sini 6.000 seperempat kilo pindah gini
tak pilih sing lembeke apik pemirsa. Langgananku. Nek langgananku sing anuku gak buka ya sing di apa? Gelangsaran. Ini gelangsaran bahasa Indonesia apa sih pemirsa? Pokoknya digelar lho nang sak nih pemirsa. Sing bosok-bosok tak inggirno, tapi ki gak nusuk bosok. Tak ini pas nyambel tak dibuki. Siji loro ya wajar lah. Ini pemirsa. Aku nek lombok ini kan gak seberapa pedes, jadi tak nggo campuran. Oh. Oh pemirsa. Maaf nek tanganku tutupnya endi ya, Mang? Aduh, gimana ini tutupnya gimana? Sesekali tak ganti aja ya, jadi gak gampang. Lembab pemirsa, lembab itu kan gak enak loh. Kenapa ada yang ini aku udah iso. Selatutan sak mampune ya pemirsa ya. Sak mampune pokoknya pemirsa. Ganti lap aku, lap terus. Iki nganu kangkungku wis tak masak sih sik. Ya sak adong sak gendel nang ora karuan pemirsa. Tak gendel. Ya apa pemirsa? Nganu sop-sopanku. Kita oke tak pilihane. Kadang tak kulum nggo pecel, nek gak ngono tak useng. Gak ngono sambel mentah terus kuwi dienggo lalapan. Jangan lupa vitamin E-nya banyak. Yo nek usum mudan sore niki yo jane yo pengen konten metu yo pemirsa. Nang taman iki yo rada adoh. Begini yo isu edioh masak. Nek gak berniat konten metu golek apa ngono sisan kalian. Tak pilih pemirsa. Padahal di apan yo. Wis ngono, aku sing ayo Meng. Aku ya lapet tak udah. Hujan tiba, tak ada konten sekalian tak konten, ben duwe jalangan konten. Ayo Teh. Tak bunyi. Tak apik kok iki. Sop-sopane. Bisa apik cuma wis mulai nganu. Apa? Oh, iki tipak ketempelan terus ledri misal. Bisa kena bumbu. Ayo ayo Teh. Ayo Teh. Bisa sih misal. Cuma nang sebagian kuning. Nek dipangan kok ora. Ini tak masak pindho. Ini anu sih ketara kuning. Cepet yo apa nanti usung ini ki yo. Aku pengen pindho seiket iki iso mangan terus wis ngene iki pemirsa. Wis semi-semi kuning. Niki tak cacah tak wene ayam. Moyo-moyo tuku ngono ku ya dimasak isek-isek.
piye iki sebagian tak ono titik dicacah ono titik wis ya pemirsa sapu ini saiki pindah ke itu kita tuju botolnya tak isi sih kemudian saya ngomong aku nek tuku seperapat ngene iki kangkunge yo ono ijo tapi sebagian wis kuning wis tak weno pitik wae kepiye neh karo kepek tak masakne sesuk neh kuwi lho cuacane dingin dadi embune luwih akeh dadi cepet kuning karo kepek tak lebokno nang tak aku kok pikiranku ragu-ragu bisa antangin saus yang antangin dengan aku dilatih telur ini jari pemirsa iki aja dicuci mbak dilapi wae itu gampang kena terkontaminasi bakteri tapi nyutenan sih agak tahu bisa tak cuci tapi wis saya pemirsa nandang sore yo keteraan besar pemirsa ini saus cabai karo saus tiram yo meng juga bener-bener wah bener kan kata gue ya bener-bener jujur susah kayak semua bisa meng ayo meng saya ada minum ya aku nek tuku lap iki ning pasar 10.000 dapat 3 misal jadi saya tak gunakan dulu sebagian tuku tante dini gitu kan hijau sebagian itu pun pasar alhamdulillah kok awet ini barunya 1.750.000 ini cepet bisa tuku nang boroi ongkir 150 ngono sing cedak lho aku milih sing cedak ngono sing cedak kenapa kan logikane kan ngono misal kayak kangkung bisnis kan aku lewat tapi kok saiki sak meniki aku ngentekno ora lho cuma setengah kan gak ngarah olah ya wis tak tuku saiki misal ana sing kuning ya tak cacahe tak ono pitik sebagian mikirku ngene dan ngarah karuan terus pindu aku tuku bisa tak tumis nah kini menang-menang karena memang warga kini rata-rata duwe lahan pemirsa diciri terus langsung pok nang bakul gak lewat tangan piro jadi yo itu termasuk murah apa nek ning desa yo apa-apa sik gampang ditanam yo ya termasuk nang kampung lah nang desa bisa cuma yang boleh gawean yang memang nek pengen bener-bener berkarir di kota pengen bener-bener ibaratnya pengen merantau di kota boleh pengalaman nek aku wis pemisah ayo wis pernah nang kota jangan nyuruh biasa saiki omah jadi ibu rumah tangga usianya wis ora produktif nah jane pabrik pengen usaha yusuk modalnya urung ono anak isih cilik berarti anakku urung SD saiki capek
Ini pernah aku tak isi botol itu air mineral mbak, itu sekali minum itu sekali pakai tuh ojo ya bisa lah kayak urung di botol lengkap aku jadi wis iki kae kok Bunda Fania, makasih. Ya gemes bisa iya jar ini enaknya mangan apa bisa bakso blenger sebelah blenger lah aku ya enak ya. Nah yuk asik-asik kulkas aja ya aku usok nanti pak lemah nih lagi mager iki sing duwe konten dicuci dilapik tipak itu apa jenenge kelembaban lapik dicuci lagi mager aja ditiru bisa nembung anak sendiri tanggal mergawe usaha ini disambi bilang awal perusahaan di 1 tahun tak 2 tahun terus melewati masa-masa garansi bisa itu sih ya petak jupuk petak anu bisa kena ini loh bisa bisa ya tenang seiki kita tak rendemi tak cuci nih ada tak si aneh isek kena dinggo dan pemirsa dan terus kontenku nih udah naik yo maaf yo ya piye udah nih langsung tak cegah terus pemirsa ya tak tutup dulu kontennya. Terima kasih karena kontenku terus semangat untuk hari ini ya konten emang bersih-bersih kulkas jangan lupa dibersihin ya pemirsa misalnya ada lombok ada apa ada diresiki udine engko nek busuk malah iku lha kuwi kangkungnya aku kecolongan aku pemirsa arep tak masak deh kuning ya wis rapopo lah terus pas didol wis wayahe mateng wis dipanen jaman wis tuwa wis terima kasih nang kontenku mbok aja lali like comment subscribe kamu sekap nang konten super sengake terus mantuk hari ini wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.